Shalom para sederek, sugeng pepanggian malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantoro Klasis Wonogiri dinten Kemis Pon 7 April 2021 kacawisaken dening Pendito Yahya Tirto Perwito. Kaparingan jejer kenceng gondelan ing kayekten. Wausan kitab suci kapendhet saking Ibrani 2:1-9. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1992. Kawaos Ibrani 2:1. Mulane kita kudu luwih kenceng nggon kita padha gondelan ing saking kayekten sing wis kita rungu supaya kita aja padha kentir. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti kang rahayu kang nampi sabdane Gusti lan dipun estokaken wonten ing gesang padintenan. Hosiana. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, ora ana kayekten sing luwih santosa tinimbang Injil. Injile Gusti Yesus lan pakaryan kratone Allah kang rawuh iku nuntun urip kita ing dalane karahayon. Kenceng gondelan ngantepi Injil iku melu ing pakaryan babarake keadilan, kabeneran lan tentrem rahayu marang jagat. Ana sing martakne piwulang jarene sabda pangandikane Gusti wahyu saka swarga. Nanging malah luwih kerep gawe rasa wedi marang neraka. Ngakimi dosane wong liya lan adoh saka martakake sih rahmate Gusti kang moho welas. Dadine malah akeh sing saiki wis ora pati gagas bab sabdane Gusti. Amarga ketanggor karo sing ngaku guru, kamangka ora bisa digugu lan ditiru. Piwulang sing mung meden-medeni pancen ora penak dirungokke. Wong urip butuh disantosakne, ora mung diwedeni. Bisa kenceng gondelan ing kayekten iku woh urip percaya sing sehat. Padha bakoh bisa ngaturake panjawab bab pangarep-arep lan percayane marang Gusti. Ora bakal kentir nalika krungu piwulang-piwulang werna-werna. Amarga wis sinau nyuraos lan niti priksa endi kayekten sing sejati, endi sing jarine kayekten nanging ngapusi. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kados pundi Injil kang panjenengan antepi bisa memulang, nuntun lan ngatak gesang panjenengan ing gesang kang babarake karahayon. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi kawula sabrayat kasantosaake bisa urip kenceng gondeli kayekten Injil kratoning Allah kang kawula antepi ing patunggilan kalian Gusti Yesus Kristus. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika, Gusti berkahi.